nyawa-nyawa jejimat kula Siwa Mandoraka. Injih anggir. Kula tampi sungkem pangabekti ndika dumawah sami-sami. Injih. Matur sewu sembah nuwun anggir Panembahan. Mbok bilih kula ngaturaken pawartos sadherekaning negeri. Sedaya puyunaken paja boten wonten ingkang ngujiwani nindakaken dawuh sampeyan dalem anggir Panembahan Senopati. Menika ingkang tansah kula suwun. Pramila kula keparengaken Siwa Mandoraka ngampi-ngampingi jumeneng kula ing negari Mataram. Wiwit bebodro babat wana mentao dumugi sakmenika lan dumugi puputing jaman. Kula suwun supados Siwa Mandoraka tansah mboten negakaken kula. Aduh, anggir Panembahan Senopati. Nani sampun dados prasapaning manah kula. Kula dipun lairaken wonten ing bumi Mataram. Kula nedha saking Purwedal ing bumi Mataram. Pejah lan gesang kula kagem rabu ing bumi Taram nggih Panembahan. nani kaskecakno anggir dika lenggah. Ngestakaken dawuh anggir Dimas Panembahan. Jayakusuma. Injih. Kula Panembahan. Basuki ngadhep ning resaku Dimas. Awit pangestunipun Kanjeng Panembahan Senopati. Widodo lampah kula. Kepareng kula ngaturaken sungkem ing pangabekti Panembahan. Ndak tampa pangestuku tanpa nun. Sanget anggen kula mundi. Mesti bae mengkono rembug kang bakal ndak pundhutake prisa marang tiramu. Nanging sawetara aku bakal dangu marang Siwa Mandoraka. Gayut marang jumenengku ning kraton Mataram. Wonten perkawis sing badhe kula rembag. Injih. Mestinipun Siwa prisa nalika kepiyakan jumeneng kula wonten ing negari Mataram, sedaya para kadang dipati, kadang bupati Paranpara lan kathah kawula ingkang sami kepareng nyekseni. Injih. Namung wonten sesepuh ingkang nalika semanten boten kepareng rawuh. Boten wonten sanes inggih Rama Panembahan Mas Rangga Jumena ing Purabaya nggih medya. Anggir Panembahan Senopati sesembahanku. Inggih kula. Senajan ketinggalipun namung setunggal kalih. Para kadang dipati ing Brangwitan
Mboten sowan lan aneksane anggen dalem jumeneng ngaji minangka panembahan ing Mataram. Menika wurung tan wurun ing tembe wingipun badhe dados perkawis ingkang ageng angger panembahan. Mila menika kamangka siwa tasih kemutan jumeneng kula wonten ing Praja Mataram inggih amung nuruti dumateng panyuwuning para pendherek lan kawula. Kula nglajengaken menapa ingkang sampun bebodro dening Bapak Penembahan utawi Ki Ageng Pemanahan nalika semanten. Kanthi menika dinten kepengker kula sampun utusan dumateng Dimas Jayakusuma Inggih. nak yenaken wonten ing Purabaya nggih medhi. Rening sampun kepareng ngadhep panjenengan Platun nyekseni aturipun Dimas Wasih Jayakusuma. Inggih angger panembahan. Dimas Jayakusuma. Inggih. Kula Kanjeng Panembahan Nerang rasaning penggalihku kepingin ninggal prisa kabul kawusanane. Mara agi atur. lepas yun sih pangapunten dalem. Kula sampun nindakaken dawuh dalem sowan wonten ing Purabaya nggih Medium wonten ngasanipun Rama Panembahan Mas. Iya. Kula sampun ngaturaken wigatos sing sowan kula bilih Rama Panembahan Mas katuran rawuh wonten ing Mataram nyekseni paring paseksen ugi paring donga pangestu dumateng jumeneng dalem wonten ing Mataram. Iya. Namung dipun tampi kanthi raos boten rena ing penggalih. Kepara kula dipun tundung wangsul. Rama Panembahan Mas kendika menawi boten badhe kersa rawuh wonten ing Mataram. Malah semunipun nglepataken dumateng Kanjeng Panembahan Senopati anggenipun jumeneng panembahan wonten ing Mataram. Oh, Satemah dados pasulayan antawisipun kula lan para kadang dipati ing Brangwetan yang dipun pandegani dening Kakang Dipati Rangga Keniten. sak banjure Dados pasulayan satemah wonten rawuhipun Kanjeng Sunan Giri. Rama Sunan Giri Rabu Inggih paring dawuh misah anggenipun pasulayan antawisipun kula kalian Kakang Rangga Keniten. Paring dawuh pitakonan pilihan antawisipun kula kalian Kakang Rangga Keniten. Milih antawisipun wadah lan isi Kanjeng Panembahan. terus Emanipun Kakang Rangga Keniten menika sampun milih isinipun. Dados purun boten purun kula namung pikantuk wadah. Siwa Mandara Inggih kula angger panembahan. mekaten wecanipun Kanjeng Sunan Giri. Menapa kersanipun? Tuhu wicaksana Kanjeng Sunan Giri. Kanjeng Sunan Giri sampun priksa menapa ingkang badhe kelampah peparangan antawisipun Mataram kalian Mediya. Nalar Menawi dipun jaraken kemawon Mataram badhe kasoran yuda. Jalaran para kadang dipati ing Brangwetan nika kathah ingkang sekti mandraguna nggih. Siwa Mandara Inggih kula. yen nganten sampun cetha menawi para kadang bupati ing Brangwetan ingkang dipun pandegani dening Kakang Dipati Rangga Keniten minggahipun Rama Panembahan Mas Rangga Jumena niat mboten ngakeni jumeneng kula wonten ing Mataram. Inggih leres angger panembahan. Eyang Juru ngendika utawi Rama Juru ngendika Iji. menawi Mataram badhe kasoran Leres. mboten badhe kelampahan. Liripun Mataram tasih wonten Mas Ngabai Loring Pasar, tasih wonten Panembahan Senopati. Sampun ngantos namung Kakang Rangga Keniten, para bupati ing Brangwetan supados barang amuk kula iki badhe ngadepi. sepeda. Kula aturi menggalih Ini kanthi menapa tekani wajib menggak? kawicaksana. Kajeng kula, Inggih. kula mboten badhe ulap
kula mboten badhe ajrih Injih anggir panembahan. sinaosa kawentar kasektenipun Rama Penembahan Mas. Namung menapa panjenengan kesupen? Injih. Umur 18 tahun kula sampun mandhe tumbak ngadepi Dipati Jipang Riyo Penangsang. Menapa inggih kasektenipun Rama Penembahan Mas nglangkungi sektinipun Dipati Riyo Penangsang? Punten dalem sewu anggir panembahan. Kanjeng Panembahan Agung ing Medion mandhapipun para kadang Pak Dipati ing Brangwetan beda utawi dede Dipati Riyo Penangsang. Kasektenipun mila beda kalian Kanjeng Adipati Riyo Penangsang. Mila sepisan malih kula aturi menggalih kanthi tirtaning kawicaksanan. Menapa sampeyan dalem kesupen bilih ing Praja Mataram tasih wonten senopati ingkang dados agul-aguling para prajurit. Siwa Mandara, Injih. kula jumeneng wonten ing Mataram. Kula namung manut wecanipun Kanjeng Sunan Giri Prapen nalika semanten. Injih. Menawi wana mentah inggih Mataram badhe dados negari ingkang ageng dipun suyuti dening kawula Ratana Jawi. Injih. Menawi namung kula kendelaken lekasipun Rama Penembahan Mas, menapa inggih badhe kelampahan? Menapa inggih badhe kelampahan? Kula mboten saged mujudaken negari Mataram minangka negari ingkang ageng. Lepat nyuwun sih wilasa dalem Kanjeng Panembahan. Saupamanipun anggir panembahan peperangan mesah Dipati ing Brangwetan menika mangke sasak. Menika nama limrah anggir panembahan. Ning gosok wangsulipun anggir. Ning ngantos biyen kasurani yuda asma biyen dalem badhe kusem pun prisani dening para kawula ing Mataram. Lajeng sinten? Menapa kula inggih kedah namung mendel kemawon? Prisa lelampahan ingkang ngaten menika. Dimas Wasih Jogsema ingkang kula pitados mundur saking payudan. Punten dalem sewu anggir. Sampun kula aturaken ing ajeng bilih ing Mataram menika tasih wonten senopati ingkang saged dipun agul-agulaken ngadepi para Dipati ing Brangwetan anggir. Undal sewu. Injih. Sak ngertos kula senopati Mataram niku inggih namung kula. Lajeng sinten malih? Ingkang kula kajengaken senopati ingkang saged dipun golekaken menika mboten nama sanes kejawi garwa dalem Kanjeng Nyi Menggung Adisara. Garwa dalem piyambak. Pripun? Garwa sampeyan dalem Nyi Menggung Adisara. Sampeyan niku ora guyon to? Mboten. Kula mboten gojek sih. Panjenengan menika kados pundi? Jaya Kusuma kemawon kasuran mengsah para kadang bupati ing Brangwetan. Kok panjenengan ngendika Nyai Menggung Adisara ingkang saged majeng wonten ing payudan ingkang panjenengan kersakaken menika kados pundi po? Ngaten nggih. Mangke kula badhe damel cara supados Nyi Menggung Adisara saged ngadepi lan ngasuraken para kadang Dipati ing Brangwetan. Kula ingkang mangke dados jalanipun. Nggih. Kula namung nderek menapa ingkang dados pamrayogi panjenengan. Injih anggir. Jaya Kusuma. Injih. Lumarapo ana ing Taman Sari. Sendika Aturana Nyai Menggung Adisara suwan ngesak. wis tak ucap. Istunipun tasih tiba-tiba. Panjenengan ngendika ingkang kados mekaten menika lajeng petang iki kados pundi? Kula gadhe petang. Injih namung kanthi garwa dalem Nyi Menggung Adisara ingkang saged ngasuraken yudanipun para kadang Dipati ing Brangwetan. Kula gadah pitung piyambak.
kaget tak timbali ngadep. Kejut rasaine manah kula. Dene panjenengan nimbali kula, namung saderengipun kula ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Ndak tampa pangastawaku tampan ana Adisara. Sanget anggen kula mundi. Lagi apa iki? Kados adat sabenipun nembe ningali wewangunan wonten sajroning taman. Kula wau wonten ing Taman Sari nembe renang. Jenengan saged dimawon. Injih kados Simo Mandara. Sing renang di sapa to Dimas? injih panjenengan tukang. Siwa Mandara. Biji kula anggir panembahan. Kados pundi? Boten dumugi anggen kula paring dawuh dumateng Adisara. Boten perlu anggir panembahan tido-tido. Sumangga kula aturi dawuh kemawon dhateng garwa dalem. Sambet kalian gegayuhan kagem ngasuraken para kadang dipati ing Brang Wetan menika. Adisara, Injih kados pundi? pancen ana wigati kang bakal ndak paringake dawuh marang sliramu. Kok raos sing manah kula menika deg-degan to sirat? Adisara, Injih paring dawuh. aku mundhut prisa marang sliramu. Apa ya tenan lahir batin sliramu tresna marang pun kakang? Kanjeng Panembahan menika kados pundi to? Panjenengan kok mundhut pirsa perkawis tresna menapa mboten? Panjenengan menika aneh lho. Pamundhut prisanipun kakang tok wawasane. Ora aneh. Tumrap wong kang bebrayan. Kala mangsa ngantepake katresnan nganggo pamundhut pisan sing kaya mengkene iki. Nanging menika wonten sak ngajengipun Wamandaraka lan ugi Dimas Wasejaya Kusuma lho. Ya pancen kareben disekseni dening para nayaka. Boten menapa-menapa kula boten mirengaken. Tresna apa ora marang pun kakang? Prayogi matur menapa wontenipun. Injih. Kathah lepat nyuwun pangapunten. Kula menika tresna dumateng panjenengan. Lair tumugining batin. Kanjeng Panembahan. Lair tekaning batin sliramu tresna. Injih. Yen sliramu tresna marang Panembahan Senopati, mestine sliramu go tresna marang Praja Mataram. Apa ya ngono? Agenging tresna kula dumateng panjenengan. Ugi kula ugi tresna dhateng Praja Mataram. Adisara, Adisara. Kanyata citramu ora mung ayu ning gelaring tata lair, nanging tumus tekaning batin. Ya, ya. Aku nedha nrimo semono tanceping katresnanmu marang aku lan marang kawula uga negara Mataram. Saiki aku bakal mundhut isa. Yen jumenengku ning Praja Mataram, yen lestarine praja ing Mataram, ana kang bakal mbebidung satemah gawe ora tentrem ing kawula. Pun kakang ribet nggone menggalihake negara ing Mataram. Apa sliramu lila? Tentu kemawon boten. Kanjeng Panembahan. Sak saged-saged kula badhe sabiyantu dumateng panjenengan. Ujaring para pinter tresna kuwi mawa pangorbanan. Yen aku mundhut pangorbananmu tumrap lestaring Praja Mataram, apa sliramu saged? Menawi menika sampun dados kersa panjenengan, kula sumarah jiwa raga kula. Adisara, Adisara. Ya, nedha nrimo. Bloko wae. Kang bebidung jumenengku ning Praja Mataram. Ora ana liya Rama Penemban Mas Rangga Jumena ing Purabaya Yamediya. Mula wanter dawuhku marang kowe. Rampumi perkara Medion utawa Purabaya.
ndak pasrahake marang sliramu Adisara. Aduh. Kanjeng Panembahan. Menapa kula saged nindakaken dawuh menika? Jalaran kula menika namung pawestri ingkang boten saged perang, ingkang boten saged menapa-menapa. Adisara. Dimas Wasis Jaya Kusuma kemawon kawon menapa malih kula ingkang paribasan kepanjangan rekma kasrimpet sinjang Kanjeng Panembahan. Adisara. Sak temene ora mentala pun Kakang bakal ngendika kang kaya mengkene iki marang si Adi. Nanging elingu Adisara. Tresnanono kawuling Mataram. Tresnanono praja ing Mataram. Yen nganti jumenengku ana kang bebidung, ana kang gawe ora tentrem. Mesti wae nggonku babar adil ana ing negara Mataram. Ora bakal bisa lumaku. Pun Kakang percaya. Sliramu senajan wanita nanging sliramu iku sawijining senopati. Senopati kang pinunjul. Sopo sing ora ngerti? Wiwit saka ing praja Padang nalika semono. Sliramu wis pinter ngadepi prajurit Jipang Panulan. Nganti saiki sliramu ndak pundhut garwa, ndak boyong ning Mataram. Kewanteran kang kaya mengkono iku kang ndak butuhake. Adisara. Injih kula panuwun. Ketang tresnamu marang kawuling Mataram. Manter dawuhku. Tindakno apa kang dadi pamunggut. Injih Kanjeng Panembahan. Menawi menika kagem buktekaken tandha tresna kula dumateng panjenengan lan ugi praja ing Mataram. Kula sagah. Sliramu saguh. Kula sagah. Aduh, Adisara, disekseni para paranpara lan para nayaga. Semono tanceping katresnanmu marang praja ing Mataram. Perkara carane lan seranane mengko bakal diparingi dawuh dening Siwa Mandara. Siwa Mandaraka. Injih kula nyimenggung. Kula namung nderek Injih. dhateng panjenengan monggo anggenipun prayogakaken Dimas Wasis Jaya Kusuma. Inggih, Kang Mbok. Aku aja mbok tegake ya. Inggih, sedika ngestakaken dawuh. Dak antu-antu tekamu balimu ning Mataram nggawa kamenangan Adisara. Kang Mas Panembahan. Kula nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu. Mugi lampah kula widodо saged lumampah mboten nemangi manggi orbita menapa kemawon. Sing prayitna ngati-ati lakumu Adisara. Tresnanipun Kakang kinarya sangu lakumu. Siwa Mandaraka. Injih kula Kula aturi nglapat lampahipun nyimenggung Adisara. Sendika dawuh Dimas Wasis Injih. mangsa borong tumataning prajurit. Sedika Sing prayitna ngati-ati Adisara. Ya ndak paringake tata-tata. Siwa Mandaraka. Siwa sampun apal dumateng watakku. Injih, injih. Kula mboten kepengin kecalan kelangenan kula. Injih, injih anggenipun. Mangsa borong dika. Kula ugi mboten badhe negakaken lampahipun Adisara. Kula aturi pitados dhateng kula. Dimas Wasis injih borong bodoling Pasuwanan. Klapat lakune Nyai Manggung Asisa. sedika Injih. ngestakaken dawuh.